Paling aku dosa aja tunggu enak mantap. Tak iki seneng no. Nasinya. Mie ak jarene. Mie. Air bayam, telur rebus. Ada pengen adik kan lo. Kok germu di soteng. Mantap. Dah di maem kok di pek emas engko lek rada di maem. Lek cocoknya mana seneng. Gambul. Gambul ngeleci nggak ya gak cocok. Anak Isna pikir-pikir. Aku cocoknya anak sayur. Leh ndek ingi aku jangan iso tak meh. Gak nggih jangan karo Pak bareng. Oh mangan kok garingane nek jangane ngono. Emoh aku yo ngono. Garingane pas sayure pas gak gawe ngono karo apa-apa. Garingane nek kuwi. Pak aku mbok godhog wis seneng kok Pak ngono. Pak wae. Mana mbok godhog kok ndi Pak? Aku mbek Caca seneng. Aku caca sayur bayam ndoke lawan ndok godhog kok enak apa? Wes godhogne jenis kan ya. Baru Pak dulu kok beli wong cek kan dari kita aja. Wong dari sibuk. Ini telek. Enak. Wah. Karo mie ya. Ya lek mantap enak. Joget enak. Maksudnya bisa mangan dewe malah jadi baby. Kadang yo nggih dolanan mangan. Mantap. Enak? Mangan dong iso. Iya. Dikit loh nasine jeger kene lho. Ini makanmu wis sak tengah mangkok. Masih sak piring. Alah. Nah, potong. Iya, aku suka. Kemana? Pokok elek mripate wis madhep dhuwur nang kemoyo. Iya, nang diminum mie. Mie wah. Enak antah. Masih ra iso. Oh cuci nek gelas hijau mong ombenan paro. Sesuk. Nah, Engko neh. ombenan nek gelas cilik. Iki legi lek nek ceret ya anyep malah tak kayak gula malah biar dikit. Gelas hijau. Gelas hijau nyiko ana nek gelas cilik lho. Ate mbok Pinter. Caca pinter, mantap. Mantap. Kota. Mantap, pinter. Nah.
Mantap. Tahu rukuan singkong gitu. Mantap, mantap. Mantap, mantap. Wes ndi kok kok? Apa nih? Di kalau di sana nek anu ijo lah di kok nek gelas cilik malah di kone. Cilik sing anu to. Kudu ijo Bu warnane. Putih warnane. Ijo. Sing ijo legi, sing putih malah ora tak kei gula nang. Sing kowe tak kene nek etane ceret. Piye to yo teko Kan, kudu tak encut pipimu we. Puter kagak nyawang kowe. lho sing ijo. Kayaknya gak legi terapeh, putra omong-omongane. Ngene adike dikokno juse wi, ndek isor wi. Ngono men mbok ngengko sesuk. Wi jatamu wis digeni semono ya semono. Cuma separuh, kok separuh. Wes sini. Enak. Mie jus. Mantap, juse. Sini Mas Rene lah ya An. Nenek. Nah Rene, mie sini. Kela Mas. Foto trawe. Karena apa jenenge wi? Pocok nek kowe iku mati. Aku sih gak seneng iku. Malah seneng gurih. Bocah. Kucing senengane gurih-gurih asin-asin. Oh. Ya kok kasine koyo Oh. Anyang kok nek kowe iku mati. Mati. coba. Apa? Sono. Kayak yang ini. Ala kang ban awang. Gak seneng. Endi? Enak. Jatuh, wis bene wis sing jatuh. Iya aku. Ini kok mampir tak?